Ambune piye mbok iki, Mbok? Ambune pecing. Ra enak. Sing jujur ambune mbok wangi ngono. Ora ambune ra bangi. Jan, nyok dodolan kok Rika kok ngomong jujur. Ambune apa? Mambu lecit. Mambu lecit. Aja banget nyok dodol iki mbok, kae sing nonton wong 1000 lho, Mbok. Lengani kok gini kok ra enak. Iki tapi marake ayu Mbok Rika sing jujur apa nek ngomong. Kok pipine ketok nganu alus marake ayu jujur. Wangine kaya apa? Kaya tikus. Mbok, Apa? nek ditakoni wong ki aja kaya ngono, Mbok. Rika ke jan kebangetan nyok dodol ki, Mbok. Ya Allah. Nyok iki dodol sing nonton akeh kok ndak nganu. Jujur, ambune kaya ngapa, Mbok? Kaya tikus. Ayah ya Allah, coba banget Rika, Mbok. Tapi penak kok ora nggo ngene. Enak. Penak. Ambune wae Gus. Mambu tikus. Rika kebangetan, Mbok. Wah, ya Allah. Rika irenge bosok apa piye sih? Bocok. Tembel lempung. Tembe lempung. Tiba nang lemah. Mak, tiba temenan oh. Ya Allah. Ambune apik ya enak yo. Emak ambune kaya kene. Ambune enak yo. Tak Dimek pipine rasane piye? pipine teh berdil. Teng bredil. Ya Allah. Ikut. Kisut tapi nganggo iki piye? Ya Allah, ya Allah. Tapi rapopo lah. Jenenge wong dodol. Muga-muga dulur-dulur ora percaya mbokku sing diomong.